Pendelewane wong mandes tansah kumandel tolong elek apa tega sirani mas citra janji bisa kita tersara jati lamun mangkono kita tresnanku mongkoni mas katresnanku bekasane tak bisa tinuku matur nuwun cendhek kawan prasetyanku ngorbanake jiwa lan raga. Alhamdulillah dagelan nyanyi terus disawer pripun mbok podang kuning kok diaturi bubuk asmara nggih 20.000 tok iki kok neh nggih nggih wis sithik ora genap e jalukane gubuk asmara Alah iku ape nang kiri piring iku kok iso mbok rujak kok anggere ana wong liwat kok mbok tono. tiwas gagenan lehku maju mbak Aku apal sing kulino nyawer karo ora. mosok ketaranane piye Malah ketaranane anggere nggawa dhuwit ya nyawer. ngene iki lho pak Yo, kenek nggo pengalaman maksude. kerja sak kerja nyambut gawe iki anggere gelem obah gelem pola iki mesti membawakan hasil yang banyak. Ora bedane aku nyanyi karo obah karo ekspresi suaraku tak apik-apik terus disawer. Dadi kena nggo pedoman nyambut gawe apa wae nek polahe akeh iku mesti kayane yo akeh. Sing kandha sapa? Sing kandha aku Angger polahe akeh, mesti kayane akeh. tak takok jek. Tak jawab Wong tebang tebu, wong ngedos iku polahe akeh ta ora? yo akeh Pak. Lah yo kayane akeh ta ora? Kayane yo paling 50.000. Liwas rekoso mak gedebuk 50.000. Dadi wong ngedos wong tebang tebu Iku polahe yo akeh, nyatane kayane yo wong mok sithik. oh lah kowe sing ora pengalaman Lah kok ora pengalaman. tak kandhani ya Pak Yo. anane wong ngedos wong tebang tebu Heeh. ya to Yo. kuwi polahe akeh Akeh. kok kayane sithik Yo. mergo wong ngedos kae iku tangane mbuwegar dadi nyuwabno pari nyabut-nyabutno